Ingkang sampun maringi bunga-bunga sosial, mugi-mugi rezekinipun tambah gebak wonten lokak, mugi-mugi dadi yo angin swarga nggih. Nggih. Ra nggih ta, Bu? Nggih. Tapi jarane nang swarga untuk malam hari ini kudu nyawer penyanyi nggih. Sing badhe tumut ninggal swarga sinten? Bapak-bapak ibu-ibu wonten to? Wih seneng kabeh. Berarti kudu nyawer. Jam-jame kowe